Cil. Apa iki santenane Ndi to iki wonge? Ora sida. Oke. takdirku sing jawab sliramu betawati betalambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku Beci eko menengasaku uripku pari pasan rangga lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna Iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe loro atimu spesial untuk kru Perwawilis Psycho video syuting Cahaya Samudra Audio. Keneng apa sifatmu saiki wis lilo kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa atimu saiki wis rena kaya lanang ning pinggir Sesat ning jero dodo pancen ngarakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo selak batinmu marang kahananmu kan mas pupus rasa pasang rangga lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu
mongso. Spesial ini kita kasihkan Dari untuk Mas kru. Yulianto Kruh. Hah. Oke, semuanya tanpa terkecuali. Dek, Nggih, ini Mas. tadi ada salam pujaningsih Pujaningsih dari dari Bu sinten nggih?